Nggih monggo katuran nggih Bapak Yatno Beni sareng Ibu Septin Beni menawi kersa nunggang reok utawi numpak reok ke Bapak Jai monggo ditumpakno niku Ibu Septin Beni kalian Bapak Yatno Beni nggih. Kalian kula sukani gending salajengipun ngalenang Mama Siti nggih. Disukani gending janjine Mama Siti dados Bapak Yatno Beni Bapak Yatno Beni sing kulon Ibu sing wetan nggih putrane kasih diketan teng tengah Bapak sun wis sing kuya mosok ta sing loro ati no
nggih. Gending ingkang angka 3 nggih, monggo terus ditumpak alon-alon nggih keluarga besar Bapak Yatno Beni, Ibu Yat Septin Beni dusun Cempaka Pandan Senduro nggih. Kalian kula sukani gending sak lajengipun ngalinang mama dikai gending lawasan Kendang Kempul Banyuwangi silir-silir angine pating sumilir dados mama. Tare yo. Yo. Bapak Yatno
ingsun Makanya ini sana toko iya iya Keneng isan Nenang ayo kono Keneng isan sedih ingsun ayo kono Keneng isan ayo kono sedih ingsun silir-silir nggih gedhe kendhok kempul Banyuwangi lawasan jos gandos nggih monggo terus ditumpahaken nggih keluarga besar Bapak Yatno Ibu Septin Beni dusun Cempaka Pandan Senduro nggih kalian minangkani gending pamundutan saderengipun gending pamundutan kula pinangkani nggih monggo penghormatan kula kepingin semerep ingkang sing duwe gawe monggo Bapak Yatno Beni utawi Bapak Yatno Beni sareng Ibu Septin Beni monggo kula trimios teng pagelaran nggih Mama disawer sesarengan artis biduan disyuting sesarengan kurma nggih Mas Pakur saking Bodang ugi sesarengan YKS audio sound system Bapak Sukari saking dusun Pake Kidul minangkani pamundutan gending saking Cak Winarto nggih gendinge sami pamundutan saking Mbak Ariska nggih gendinge umpama mama semoga Kang Nanang ditarik alon-alon Goyang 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 Sedia kawan digoyang Semoga dumateng Bapak Yatno sesarengan Ibu Beni kalau dari bas tempat gelaran nggih nyumping utawi nyawer nggih Mama Tunami sesarengan artis bidua kok menawi derek-derek iput nggih para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman kalau dari bios tempat gelaran nggih nyumping utawi nyawer Mama Tunami sesarengan artis bidua semoga Umpama aku rawati dosa monggo jejer kalian makan nggih disyuting sesarengan kurma Mas Pakur nggih saking Bodang Pratoko ugi sesarengan YKS audio sound system Bapak Sukari Pakel Kidul yop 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 ya monggo puterane monggo teng mriki
PKS Audio Sound System. Enak nu Mas Joko. Enak ya Mama Siti. Ditarik Mama Siti. Umpama aku rawati dosa. Yoro. Tak wales loro. Ya ya. Dadu sing tak tompo. Nanging aku raman tolong. Yo. Audio Sound System. Ayo yo. Ayo yo. Yes. Hey. Ora eling nalika semono susah seneng piaran kabeh dilakoni. Janji tresnamu ra ono liyane nyatane saiki kowe ninggalake aku. Duh Gusti aku yatno atiku. Duh Gusti kuyatno atiku. Umpama wedi dosa nggih pamundutan gending saking Cak Winarto ugi sesarengan Mbak Ariska nggih monggo terus ditumpakna menawi sing dereng numpak monggo ditumpakna nggih keluarga besar Bapak Yatno Beni Ibu Septin Beni nggih kalian minangani gending saking Mbak Ariska niki ngersakake gending Jawa nggih sekti Mandraguna sumangga akang kendang ditarik alon-alon. Yuk tarik. Menegar alon-alon sejarah karyak setia kawan kali ini Bapak Jai tarik Sayang sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku rokoe. Sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku jejer kowe.
Yuson Kinder saking Pakel Kidul Bapak Sekari Kurma production saking Botong Mas Bagus Sayang sawangan rembulan ya nyawang aku rokoe sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku jejer rokoe senadyan wong tuwa ora marenge kita goyang lagi bro sayang sawangan rembulan sebentar nyawang aku rokoe yo sayang yakin wis ora suwe sesandingan aku jejer rokoe senadyan wong tuwa ora marenge apa gede tak seberangi bandir pandang hangat lagi konten aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jak ngopi ora geni tak dung lagi opo maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti teladeni Sakti nggih pangapunten saking Mbak Ariska nggih menika gending telahir teng wonten ing Kebiari Reok Setiakawan nggih mangke dalu ditumbakaken malih nggih. Para rawuh amargi waktu sampun cukup. Oke sik wonten. Oke sik wonten monggo disugi malih. Nggih mboten napa-napa Bu nggih. Nggih monggo menawi sing dereng ditumbakaken monggo ditumbakaken nggih keluarga besar derek-derekipun Bapak Yatno Beni Ibu Septin Beni sekeluarga gending salajengipun ngalinang Mama Siti dikei gending meduroan mulai wau ndak gawe meduroan blas dikei gending napa Mas Joko agetong tak atale dados sumangga Kakang Kendang. ayo yo Kali bonekae monggo dipambaken Bu.
Yo yo yo. Ayo yo. Agentong keng tak atalen do. Iya kak. Jak sampai agentong yele. Bersama setia kawan Nori Cinta. Lagi di zone kali BP. Bapak Jai. Kopi. Yo. Ya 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 ya. Hey. Enga gentong tapi tak tale. Oh ya. Tresna bule sentong tapi rasa mati. Atabu ati seme kering cukup sinyake. Ada roda ada moan nancet dalam membe. Maske asapura bule bonokok ate bule adina berita esto. Yo. Saking dakoan mikir saben bentok tak agbiya poro tak nangis semelolo La la la. tak agbiya poro tak nangis semelolo La la. ate bule pon leso pasake melolo ate bule pon leso pasake melolo. Asik. Ya la la. YKS Audio Sound System. Wah enak nu mas. Yoi. Ada Kurma Production. Mas Fakur. Digoyang alon-alon yo. La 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 la. Yo. Oh, oh. Gentong tapi tak tale. Tresna bule setong tapi rasa mati. Dabu ati semikiring cukup sinyake. Oh. Teroda ada moan maske dalam membe. Maske asapura bule bonokok ate bule adina benita
gending Maduran Agentong tak atale nggih. Nggih menika gending telahir nggih amargi waktu sampun cukup nggih putra wayang Bapak Yatno Beni Ibu Septin Beni nggih sesarengan derek-derekipun masyarakat dusun Cempaka Pandan nggih sampun Pak Reok setia kawan Bapak Jai saka Kalipipi para rawuh sesarengan YKS Audio Sound System nggih kurma video syuting para rawuh panjenengan kalian mirsani kebiar Reok setia kawan yo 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 yo. Hey ho. Hey ho. Hey ho. Hey ho. Hey ho. Hey
sing becik yo nak. Hehehehe. Yo. Ya. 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 Đọc vô nào ơi ô ơi ya ê ya ê ya ê ya ôi la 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 ay baba ratang eta dan titik ayo oh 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 la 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 ayo no hey ya oi loi oi ya hey ah we awas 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 ayo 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 kaca iki sing pira lerok-lerok banyu sakara yo ya kaca iki sing pira lerok-lerok banyu sakara yo
biar kebiar reok setia kawan pambukaning pagelaran utawi pagelaran ingkang angka 1 sampun saweteng dalemipun Bapak Yatno Beni Ibu Septin Beni sekeluarga para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran ingkang angka 2 mudune para widodari widodara akeh cacahe ayu-ayu rupane nggih lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwih saweteng dalemipun Bapak Yatno Beni sekeluarga anglajengaken utawi agawe tari Srimpi Sekar Jatilan utawi tari goyang bokok digoyang sugeng siang para rawuh sugeng Amir Sandi sasarangan YKS Audio Sound System Bapak Sukari saking Pakel Kidul Korma Production Multimedia video syuting Mas Wakur saking Bodak medali tari Srimpi Sekar Jatilan kairing gending mama Joko Tole Tarmatura Anyare Sepot Rekone Andeng-andeng Bapak Yatno Beni Ning pinggiri pipi Tuas dipandang parai Tati gelani ati
ya yo lale lalo le lalo lale lo lalo ya yo oh ah oh toto Hey!
Iya. Oh, Yeay. Oh, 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 ja. Oh, iya. Nyambut gawe alon-alonku. Gawe kang dalemipun Bapak Yatno, Ibu Septin sakeluarga. Sasaran keluarga besar Reok Setia Kawan saking dusun Kali Bebe Bapak Yai. Oh yeah. YKS Audio Sound Kurma Production Video Shooting. Oh hey.
monggo kalian di komen-komen bisa sawer ditetep layare bolo keliru iya gending lawasan pancen jos kados dulur nggih bener Bapak Jai nggih gending sing lawas-lawas niku sing lenah